Ayo nunung istirahat ngono kok. Tukar kendang, jek dukun kendang. Nah iya. Suwuk kendang. Nah. Rabekno kendang. Rabekno juga. Kendangnya kok selingkuh barang saya. Ini metu ini. Kendang import itu. Ayo. Aku jaluk dirabeki. Sing jujur apa manut lagu? Sing jujur ae. Sing jujur ae. Karo sing gue di. Nek ngono ora. Karo sing gue di sabar. Sakira nek ngono mau. Apa milih kae bidadari ada empat to? Oh, anak buku sing gedhe kok ya. Kelingan kliwon dia. Ah. Saka kene sik lah wis kabeh. Ya musisine Mbak Ese, Mbak Ese. Oh ngerti wong ayu sik. Wong kaya ngerti wong ayu barang kok. Kabeh mubeng. Eh sing ganteng, kesoke sing ganteng sik, sing ganteng. Ya salah. Sing ganteng, sing ganteng. Nggih, salah. Oh, jenenge sik sing ganteng. Ya.
Ya tukang sotenge salami. Salami. Iya. Ini kendange ora. Kendange. Medun kaya iso nyambi. Orang ngono kaya wong semono kaya wis mudeng ae lho. Tak tilikane sik lho. Saiki pacare sewa. Orang ngono, pacare sewa kok merawuk apem ngaku lho. Biangeten. Ku anake sapa to? Aja balik nang ya Le, si saya juga merawuk genteng. Dawi. Merawuk si saya blok kena dawi rek ya. Ora gampang wong jejodohan. Oh,
Bayu Nara, matur nuwun sanget pamandutan. Nggih. Amat tepedoan Mbak Yunana.